Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Ditanggap karo Bapak Yonang Ibu Laras hajate ulang tahun sing diulang tauni Adik Arselo karo Elsio. Muga-muga barokah. Muga-muga panjang umur nggih. Penontonnya ya muga-muga rezekine melimpah ruah. Kapan-kapan nek duwe gawe nanggap ludruk Budi Wijaya. Cek barokah. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Melok-melok kembange turi kembang kecobong dicucuk pitik. Ana arek wedok ayu tak tutno teko mburi bareng tak ambung dadak kliru ndome. Layak ambune kok penger. Dang ding dung edang eding edang
ngombe jamu beras kencur bojomu lemu bejatno kasur. Alhamdulillah ditanggap Pak Yonang. Sapa wonge dulur sregep bersyukur rezekine bakal subur insyaallah panjang. Sing lali dulur tetep bejo sing eling iku tuture wong tuwa cah ayo dieling Bapak Yonang sing duwe gawe hajate Bapak Yonang ulang tahun putrane tamune akeh liwat undangane muga-muga Bapak Yonang akeh rezekine tamu disalami dulur terus dipinarano terus diaturi unjukan daharan werna-werna terus dijaluki pangestu karo dijaluki donga supaya nek duwe gawe gak ana rugeto. Budi Wijaya dulur iki tanggapane mula abadi iku pimpinane musikan Jombang iku alamate regane gak larang sedang-sedang wae mula nek kepengin nanggap Pak Bu gak usah piye monggo ditulis nomor telepon teko langsung nang daleme pimpinane cuma ojo lali gowo panjer dulur-dulur ayo donga dinonga muga-muga kita kabeh diparingi panjang yuswa masih Bapak Yonang yo tak dongakno muga-muga nek duwe gawe dibarokahi Gusti Allah. Ayo Mas.
Nandi Bapak Yoneng. Nandi Bularas. Sampeyan seneng nggih, Pak? Bu, ditanggapno ludruk nggih? Seneng nggih? Kula nggih seneng oleh bayaran, oleh mangan, oleh rokok. Tapi sayang jedinge po weteng. Aku ngoyo kebelet, moro tak lerekno. Gak ngerti nek tandak kancaku wedok ngoyo lungguh. Langsung tak uyuhi sampai kaget. Ya Allah, ya Allah. Tapi gak apa-apa, muga-muga barokah. Ayo Mas. Request redek Mas. Diladeni ae. Ayo. Ya Allah, ya Allah. Seneng delok dulur sepat. Golek sandang pangan werna-werna ya carane. Sing penting halal gak ngrugekno ya tanggane. Sing dadi wong tani aye ya iyo ya iyo. Sing sregep nek nyambut gawe supaya melimpah penghasilane. Sing dadi pedagang aja padha seneng curang. Aja curang karo timbangan, mundak dosamu sak pirang-pirang. Wong sing dadi dukun muga-muga doamu terkabul. Pokok aja dadi dukun cabul. Sing seneng gendaan aja gendak bojone tanggane. Golek sing bujang wae supaya aman gak ono resikone. Sing dadi kiai sing ikhlas nek ngulang ngaji, santrimu wedok aja digrayai. Sing dadi wong miskin aja susah, aja prihatin. Rungokno dawuhe Pak Amudin, innallaha ma'as-sabirin. Sing tukang ngedum BLT wis cukup wis ya wis Mas, BLT iki bahaya iki. Engko sik ta Mas, iya engko nang wonge teko kan BLT ku nek ndi-ndi ku umum. Aja mangkelan lho ya. Aja lara ati lho ya. Sapa sing mangkelan, sapa sing lara ati berarti yaiku sing nglakoni. Betul? Lanjut. Sing tukang ngedum BLT
Alhamdulillah. Meneh bengi nang beringin sambil kerep. Emben nang Balong Panggang, emben maneh nang Jombang. Petang wulan tanggapan terus gak leren blas. Ngono ku lho kepengin tuku kathok sithik gak iso aku rek. Bajet aku rek. Alhamdulillahirabbil alamin bengi iki ditanggap karo Bapak Yonang Ibu Laras hajate ulang tahun putrane Mas Arselo karo Mas Elsiu. Muga-muga sing diulang tauni iso migunani nusulan bangsa bekti marang wong tuwa taat mring agama. Muga-muga uripe mulya donya akhirat. Allahumma alhamdulillah. Semanggi Surabaya lontong balap Wonokrama dimakan enak sekali sayur semanggi kerupuk uli mari bong beli harganya sungguh murah sapin cocok mas tali dicampuri dukulan sayur semanggi kerupuk uli mari bong beli dong tak tak ding tak ding tak dong tak tak dong tak tak ding tak tak dong tak dong ding tak dong dong tak dong ding tak dong kuntet gendeng tak dong dong tak dong ding ora duwe isin. Isin lapo? Mumpung ado omah. Nek omah apa? Ya sukan putuku goblok. Kental kentul kaya wong sampel. Kadek duwe isin bareng. Gak duwe isin kakekmu aku ngene ning nggo omah maratuwaku ya nyocot ya pisan. Maratuamu? Ya iya. Pas kon joget maratuamu nyocot. Nyocot ya apa? Jarene delon bapakmu saiki mulai gendeng jarene. Oh. Maratuwa gak ro nriman ya niku. Gak krasa. Gak krasa. Gak ngrumangsani. Gak ngrumangsani. 30 tahun aku sing ngingoni ya kayane wong gendeng ngene iki. Maratuwa kudu tak tunyu ae aku dadi. Wis lereno gak ditabuhi aja joget. Apa? Aja joget. Lah sing joget iku kakekmu anggo sepat nggone joget. Kelugat-kelugit ini ki joget. Ora, Joget. ora kok. Lah apa? Ndelek dhuwit jagane arisan meneso ta tae. Meneso arisan buwan yo ndledek. Tet padepore ne. Sakno sing kono, Tet. Lah sana sing kono. Heeh. Iki lho dulurmu rene iki. Guanteng rek. Alhamdulillah jerakan pedet. Alhamdulillah. Lho, Tet, kaya wekmu, Tet. Wekku kakekmu ah. Amit-amit jabang bayi lenang wedok. Disawer piro, Tet? 500 ripis iku artine salat 5 waktu aja sampe putus. Ah, pinter iki gawe lambang pinter iki. Lambang kakekmu ya kudu mbacok cangkeme ae. Lah kok kene sawer 500 iki lho. Setan, iku mu badir. Oh, badir. Kena ge kerokan. Matur suwun. Matur nuwun. Le. Iku kayak ono ya. Lho, gak usah ya. Masalah rek. 10.000 kok ngedum lo kakekmu ta. Kon iku nggawa dhuwit iku lalian. Kene tak gawane. 15.000 ah, 10.000. Tambah 5.000. Iya, titik dang. Iya, oke, badine pedet. Kon iku nek nggawa dhuwit lalian, iya. Tak gawakno. Heeh. Ojo lali. Ya sembarang ku anjene ana sing nyimpen ya apik. Lah iya. Kena kok gawe senenan besok. Apa, Tet? Bojomu bayar senenan ya. Ya Allah, Tet.
Bayar apa Senin? Amarta bojomu. Kon kok ero, Det? Apa? Mekar. Sak piro mekare? Li, Apa? kon kok apal padha karo Yuti iku lho. Lah gak apal ya apa Yuti tanggane bojoku ya. Ah. Nek Senin iku apa? Amarta. Nek Selasa. Mekar kok ngomong. Lah nek Rebo. Syariah. Ya Allah kon kok apal. Gak apal ya apa bojoku gak bayar blas atake. Delokan diguyu wong-wong lho kon. Temen lho aja guyu ya bener ya iki topo menan iki. Kandhane kok. Kabare bojomu tau dadi ketua. Dadi ketua 2 minggu kotangi pedhot ping 4 pisan. Det. Apa? Ngono ku nek ana sing gak mbayar. Hmm. Jare kancane urunan ya, Det. Urunan ya apa sih? Urunan kanggo bayar sing gak bayar. Dana talangan, niku dana talangan. Oh. Kanggo? Kae mbayari kancane sing gak bayar itu. Kok lalar gawe. Lalar gawe kakekmu prasastine ana iku gak bayar dihukum goblok. Ora melok mbadhok duwike kok mbayar. Lha dikandhani kok ngeyel. Upamane utang 5 juta pira? 250 2 minggu nek biyen sak minggu kok. Temen aja guyu peno. Iku nek 5 juta. Ya iya. Nek 10 juta, 500 nek ndek dhuwit, dibayar. lah nek ganti dhuwit. Yang ndeling go jeding buri kono kabeh. Ngelumpuk kabeh wong-wong. Tapi aku yakin nek wong sepat kene gak ana sing utang mekar. Gak ana. Ana. Wong sepat omahe wis api-api. Api-api. Sak lidah kulone. Gak ana sing diutang mekar apa maneh mburi gak ana. Gak ana iku. Paling mung samene kae sing gak utang ya wong 13 ngono ae. Lho iya Tut. Jare wong-wong akeh nggo kene lho akeh wong duda tak kandhani. Kok iso? Lah bojone minggat perkara syariah iki apa? Tet kon Kandhani kok gak ngandel kon. mare diguyu wong sepat kok. Kan guyu ngono, sing guyu rumah samu sapa? Sing guyu sapa? Panitiane syariah kok. Ketuane kok. Tak kandhani temen main nggo kene bolak-balik kejamono yamene. Lah iya. Iya apa maneh nggo kene ditanggap. Ajate ulang tahun. Bapak Yonang, ya ana sing ngarani Bapak Darsono. Ibu Mujiati, Ibu Laras. Heeh. Dadak sing nggo pawon ya cek bolo-bolo tok. Bolone sapa? Lha ya boloku. Mosok nek Lah sing ngadang, sing masak iku grupe sapa gak boloku kabeh. dulurmu Ya iya. pernah apa mbek kon? Alah adikne mak, bebek. Bebekmu? Iya. Sapa, Dek? Mujiati kuwi apa? Oh wake yo. Mujiati. Ana Rini. Sunarsi. Ngelawompuk Sumarsi. Sing kora-kora. Sing kora-kora emang yo Ita. Kundet. Iya kandhani kok wis aja kakehan ngomong. Nggo kene iki senajan yo apa jek seneng ludruk. Ya iya sih. Nggih napa mboten? Wong kene iki nek gelem nanggap ludruk nuwun sewu lho ya. Iya. Wilayah kota Jakarta, Jogja, Surabaya kabeh didemo. Mosok Dek? Iya, lurah didemo, bupati didemo. Sebabe gak gelem nanggap ludruk. Lah kene nanggap ludruk ya gak didemo. Aman. Mosok perkara nanggap ludruk ki gak didemo. Lho iya gak didemo, lah nanggap didemo kakekmu. Iya. Kok nanggap. Lho ya iya, mangmulo wong yo gak usah kakehan ngomong. Iya. Nggo kene bolak-balik ya. Sing nontok ya wis iki ae. Lho motone lho kok gak belek. Wong aku budal iku rasane njunjung dengkul ambek ngene. Kok tak peno lho gak leren-leren. Salah-salah iki meneh nang bringin iki ya nontok kabeh. Ya wis iki bekakase iki nglumpuk. Ya apa kok arane bekakas kon niku. Bolo dhewe iki nek ana Budi Wijaya, gak budal tambah gak iso turu. Mosok Lho Dek? ditemat tukaran mek sing wedok. Aku ndelok dagelek kamu bosen ndelok kentut liyane wanto. Kancane seneng. Makane aja kakehan ngomong dagelan nek kakehan cocot. Gak disenengi wong. Dek, wong jeneng dadi pelawak kok gak oleh ngomong sih. Lho, ngomong ya ngomong tapi aja titik-titik. Alah, wis kemeng dabrusen kon niku. Lah wong aku ditanggap ya, Dek. Iya.
masih ditangkap nggo kene kontumon ditangkap yamono yamene kaya nggo kene katumon. Katumon. Nggo kene diarani ditanggap nuwun sewu. Heeh. Ya jek iki lho Budi Wijaya ditanggap mangan wis sampe gak gelem. Sampai moh-moh Lodrok sakmono kae lho bondo semaput kabeh. perkara Mangan kewarken. kewarken iwak pitik lho gatik di sakmene. Kegel-kegel. Gatik diri sih. Gatik diri sih. Aku mung ya oleh pupu, Net. Awakmu oleh pupu. Heeh. Mari mangan. Heeh. Wetengku sebah. Lah apa? Lah kena jangan tewel iki. Lambemu kok niku. Jangane enak sedep iwak sembarang ngono. Apese awak sing oleh brutu lho aku. Blutul enak lho, Net. Enak seneng aku. Tapi apa sebabnya aku kok apes? Kenapa? Lah tak coket ces tak pikir bumbu Bali ya. Tak buka telek lantung. Lambemu kok kuntet. Ya wis aja kakek nopo. Kok becik kok niku. Wis ngene ae lho, titikake ya ayo nyanyi mergo kancane ya akeh. Oh, mari ngomong nyanyi. Ya iya. Nyanyi ya kok nek iso aku mari ngidung. Nyanyi ya? Nyanyi ya. Wong aku wis mari ngidung. Iya ya nyocot ae. Cuma ya aja lali. Iya. Golek lagu sing penak. Ayo apa? Cek dirungokno dulur-dulur cek seneng. Heeh. Wong nggone sepat kene iki wong pinter nyanyi. Iya tuh tak pinter wis seru nendang. apa malah nom-noman nek sore senengane keroken. Lah iya. Sebab lagu iku rena-rena. Iya. Pilihin sing apik, sing masuk akal cocok kanggo ludruk. Lah ya apa? Lah sembarang Nyocot ae. Kok tak baca matamu kono. kok niku tak kandhani, Den. Arek kok Nyanyi yo. Wah, kok nyanyi, Bang. lho tibane sing gendhengi ku awakmu dudu aku Nyanyi yo. Kau bagaikan rahwana Akbar. Lah kok belara gancuk adzan subuh iki lho. Kon gupu yae. Allahu Akbar iki lho. Allah. Oh, Tahu bulat. wis ngene, Net. Ayo nyanyi wong loro cek semangat. Nyanyi wong loro. Iya. Gawe ngibur masyarakat Iya. Gawe ngerep ae, Net. Iya. Heeh. Mm. Cek rada semangat. Semangat. Golek Cek keringet. keringetan dalek keringetan. Heeh. 1 2 3 4. Hop. Ya Allah Gusti. Lah iki nek dagelan lu alah. Lu ndase merapak. Merapak kakitmu ah. Iki rambut tas susuwe manuk manyar iki lho. Jare arek kene pitik somboan kok. Sisae banaga. 1 2 3 4. Prengerekat gunung Gamping gempal. Susu mentek-mentek bokong gede mendal. Apa itu? Tarian api-api sing mbok omongno kok susu bokong. Lah kon parekmu ya apa sih? Prengerekat gunung Gamping gempal. Susu mentek-mentek bokong gede bendal. Tak gaweno sing angel, kon cek gak iso kon. 1 2 3 4. Tulang bawang. Awak untung jerit-jerit manuke kecepet lawan. Minggato dat, minggato tuwet, minggato. Wah, ya Allah Gusti. Loh, anake sapa iki rek? Hehe. Loh, Tuwek peringisan. gak ngono iki lho pedete sapa ucul iki? Hehe. Putune danyang sepat ya. Hei, ya wis baba. Para hadirin sekalian, inilah pelawak Budi Wijaya. Heeh. Cak Gepeng
yang sudah terkenal dunia akhirat. Bongko. Hah, Iya, danyange sepat iki. dirungokno nak jero nyanyi kok padang pencotot jrek. Untuk tanggal 1 depan saya dipanggil oleh Wali Kota Surabaya. Untuk tanggal 2 Cak Kundet dipanggil oleh Bupati Jombang. Tidak ketinggalan Cak Gepeng. Besok malam Jumat Legi dipanggil oleh Tuhan Yang Maha Esa. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kon iku yang ngono to. Dipanggil Pak Jokowi. Panggil Pak Jokowi bener. Wis, Apa? bener. Kon rene. Rela apa menghibur masyarakat? Apa sepat? Oh, Tepuk tangan. kan nggih topi ngene ganteng kon yo. Ganteng yo. Ganteng ya. Kayak turunan yo. Lho turunan. Turunane sapa? Awakmu Lho anjene turunan. memang turunan. Nggih. Bapakmu, Eh, ibumu Ibuku lah Hongkong. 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 Lah bapakmu Bapakku lah Songgokong. Cina. Iku lah keras Kerasakti goblok iki. Ya wis bapak. Kayak guru pramuka. Ngawur. Gepeng, Alam. kelihatannya kamu sudah sekolah. Oh, sampun. Kelas berapa, Pan? Kelas TK kecil. TK kecil. Iya. Sakmene TK kecil. Eh, Sangumu berapa, Pan? 500. 500 apa? 500 juta. Loh, untuk apa? Untuk apa? Nyewa. Nyewa apa? Ya apa? Untuk beli apa? Beli es ya? Mboten pareng. Watuk ya? Nggih watuk. Beli kopi? Mboten pareng ayah. Beli apa lo? Beli susu. Susu apa? Susu bojomu. Aku 3 wulan gak mentil kok. Kon lho kok kolu lah. Ya ya hasil kak. Bener. Inilah Cak Gepeng yang akan menyanyikan sebuah lagu yang berjudul Minum. apa iku? Apa itu? Arek iki cek nyanyi. Lagu barat. Kon nyanyi yo. Bentuk tak lokne nek kate ngomong. Ya. Arek iki kepengin nyanyi tuh. Bener, kan Kon lapo ngelokno. Ya, bener. Iki ngono ya kepengin dudono suarane. Iya, Masih ngono ya enak. Cai. Lambe tae bor. Ayo. Bapak resik nyanyi. Lagune Michael Jackson. Michael. Jackson. Selamat malam hadirin yang berbahaya. Kon kok tak uncano nang ngene wong nonton. Kon pek diulek ambek wong kene. Hadirin yang berbahagia. Lah aku mau ngomong apa? Berbahaya. Tong cangkem ngono lho. Ya apa sih? Sing bener iku yang berbahagia. Wong gerang cangkem-cangkem. Hadirin yang berbahagia. Oh, cocok. Malam ini kami akan mempersembahkan sebuah album dari Michael Jackson yang berjudul Tak Gendong. Tak gendong iku gone Mbah Surip. Lah opo Michael Jackson kok nyanyi tak gendong? Tuh, siapa sih ngomong? Iku wae mbahmu, Mbah Surip. Tuh, lah iya Mbak Sorip. Lah yo kok jare Michael Jackson. Wong cangkem ngono lho. Mbok. Mbak Sorip. Lah kowe tak gendong, iramane rock. Oh. Oke? Mas rock digendong, Mas. Ya, oke. Namanya rock. Oke. Iya. Wah. Oke. 1 2 3 4. Lapo kok dadi unyil iku lho. Anjen panjang gak ingat rejo.
lagu rock kok dadi unyil. Lah iya, anjing panjak-panjak gak jelas yo. Heh, Sing jelas. Mas Amrip. Dah. Tak gendong Mas Amrip. Lah ya ngono. Iramane rock. Rock. Lah apa unyil. Oke. Heh. Apa sih? Iya iku lho diceluk. Meneh kene ge sangu sekolah tuku dawet. Oke. Ini aku yang berjudul Tak Gendong. 1, 2, 3, 4. Panjak kok becik kon rek. Kualat lho rek, kualat lho. Iki ngono anake wong. Lho. Lah apa kok mbok tabuhi pencak silat? Lah iya, apa mencak batuk ngono wae. Iki ngono pelawak. Dut. Kon niku acene ngandhani tenat mateni. Lah iya. Iki ngono dagelan. Hei, suwe-suwe serangan jantung. Tak gendong Mas Amrip, iramane rock. Ah, tak gendong Mas Anggi. Baik. Rock. Oke, ini aku yang berjudul Tak Gendong. 1, 2, 3, 4. Belara gak mana-mana. Kon iso tak gawe, Bang. Engko tak uncatan Tak gendong kemana-mana. Lapo kok gendong gak mana-mana? Ya iya, tak gendong kemana-mana. Kan gak ngono. Ngomong apa, Mas? Kok gendong gak mana-mana? Wong cangkem. Cangkemmu ngene. Mulai ketemu arek. teman. Ya apa? Tak gendong. Oh iya. Tak gendong Hah? kemana-mana. Ngono ah. Oke. Baik, inilah lagu yang berjudul Tak Gendong. 1, 2, 3, 4. Tak gendong kemana-mana. Asik. Tak gendong kemana-mana. Enak toh, mantep toh. Kok mantep toh? Mantep toh? Lah iya, Kok mantep toh? mantep. Ayo cangkemmu ngono. Ku tak jotos. Oke, ini aku yang betul tak gendong. 1, 2, 3, 4. Tak gendong kemana-mana. Asik. Tak gendong kemana-mana. Enak toh, mantep toh. Daripada mbok anter, engko mbok perkosa. Mending tak anter sendiri. Tak sogok. Diperkosa gak oleh malah disogok. Oh enak. Lho, oh. Iya kalau iki lho, Bang. Ya ngesakno sing etan. Ya ngene adep depan ngene. Ya. Where are you going? Oke. I'm going. Bang kon madhep rono, Bang. Where are you going? Heeh. Oke.
Oke. My darling, Heeh. tak gendong Eh. kemana-mana. I see. Tak gendong kemana-mana. Enak toh, mantep toh. Daripada numpak pesawat, Iya. lugur modar. Mending nonton Ludruk Budi Wijaya. Asik. Lungguh bareng pacar. Heeh. Awas, ana orong-orong. Lapo? Hahaha. Mit borong. Where are you going? Se. Okay, I'm walking. Se. Where are you going? Okay, my darling. Asik. Tak gendong kemana-mana. Tak Gendong kemana-mana. Angsip minta bantuan. Ana klothok tawa semaput iki lho. Tet, iki nek sampe mati awak dhewe dadi urusan. Terus Ayo digelokno bensin diobong ae. ngono ae. Rek, Apa? sik to. Aja guyon ae. Lah apa? Aku krungu kabar. Taji saiki tambah sugih. Iya. Tapi kok bolak-balik kesurupan. Lah terus Bolak-balik ku ngomel karepe dhewe. ngono ya ayo. Ayo niliki Taji ayo. Ngono ae. Bojoku iki kok aneh. Nek dijaluki dhuwit iki modele kok kaya wong gendeng. Gak dijaluki iki kok waras. Yo wingi jamu nomor seneng ae. Ora perkara ngono, wong bojoku iki mbok kena apa? Kena azab ilahi beke. Nek listrik, Heh? nek listrik nomor seneng. Kena lentrik. Lentrik iku apa, Mas? Hah? Loh, jajan iki iso nambani ngene iki. Lah. Seta, Cak. Apa? Aku dadi bojomu iki pirang taun? Ngawur. Ngawur. Bisa. Ngawur. Kok cakep bengi iki ngono kok. Kadeng sore, Hah? ding sore. Dek iki dadi bojoku? Kemarin ngono wis gak. Lah iya. Kalau ngono wis gak kok mulai yo gak. Coba kacau ini. Apa? Ngomong. Lho, aku iki wis ngomong ket mau. Lah yang ngomong unek-unek kuwi tok to. Unek-unek kuwi iki ngene lho, sampean iki kok gawe-gawe kancene temen. Heh? Sampean iku gendeng apa waras? Lah iki. Kowe iki ngomong karo segara kidul aku.
Piye to iki? Jajal. Babak segoro kedol teko ya babak. Lho, dene gak teko gene sabarane. Lapo gampangane kon belanjani ora kok. Marane kon gak tau. Kon gak tau belane bojomu tak belanjani ae. Nek gak kok gendah tak biatok cangkemmu kon. Tak bacok dhewe. Tak bacok dhewe. Iki lho. Nah. Ya wis iku ae. Lho. Kon gak wedi karo Nirara Kidul kon ya? Gak wedi. Bene. Sik. Wong gak waras iku gak le gawa dhuwit. Kapo? Ngerti? Nek gak gawa dhuwit iku gampang ilang. Makane tak gawakno. Bro kon. Iki ngene dijalan ndokone, brankas. Jorawane jike dilindungi badan hukum. Sik. Mosok tiap kali dijaluki blonjo. Modelmu ae. Lho, modalku kena apa, Nduk? Heh? Apa aku kurang gagas? Apa aku kurang merdeka? Mangan aja nambah seneng ae ta. Sik. Sopo para seneng ae si awakmu? Jarene arek iku lho. Jariku plit ayo. Ayo. Jare kena lentrek. Ya Oh. iki lho ngejak ayo. Apa ya? Oh, nyapa kau? Mana lah? Oh. Sik. Kok krono kuwi wis tuwek nang polake koyo sep. Set apa? Kon niku Kayak set apa? sete jambu. Aja enak jambune set dimplok. Lati mbak awakmu. Wis gak usah kakean gaya. Pokoke aku njaluk dhuwit. Loh, iki. Kon njaluk duwe aku gak wedi karo Nyiroro Kidul. Nyiroro Kidul kakekmu nah. Nyiroro Kidul ku saiki mantu. Hah? Lah awakmu menere wango nduk kono. Iso mantu mbek nanggap lodrok. Lah, ludruke iku. Budi Wijaya. Wah. Ya, Nyiroro Kidul. Kacau. Sik kene. Wong lanang iku gak pantes gawa-gawani dhuwit lek ilang. Kapo? Waduh, nduk tengah gunung. Wong kok duwike taji. Bayar listrik, bayar arisan, bayar cicilan. Listrik ku gak iso narik. Sing narik ki wong. Ya yo wong, Listrik kok narik. aku iku isin cak. Anggere petuk kancamu isin. Bolak-balik ditagih utang-utangmu. Loh, lah aku juga kau utang. Keliru kon. Heh? Sugih apa kowe? Loh. Sugih apa? Lah ya apa sugih apa? Sawah rong bau. Terus apa maneh? Terus kendaraan. Kendaraan apa? Kotepi. Terus apa maneh? Terus elep. Polahmu tak betul itu biaya kan. Logo sing genah ngono. Yo ngene. Anak banyi Nyiroro Kidul yo ngene iki. Pak sing duwe gawe mbok tolong njaluk banyune sak timba apa tak tangge goyang iki. Oh, goyangan gak apa-apa. Nyiroro Kidul ku biasa. Sik tak. Wong kok duwike. Lho, takon Nyiroro Kidul kono lho. Napa takon duwe aku? Aku suwi-suwi ngenes kok ngrasakno kon niku, Cak. Pedakane dijaluki dhuwit, ono ae aksimu. Aksi Nyiroro Kidul ku kancaku. Numpak jaran nduk jero banyu. Bareng ngono mlaku selublek. Wah, terus jebol. Oh, berarti mlakune ditumpaki jaran. Iya, Oh, mlakune tumpak jaran. numpak jaran. Tumpak jaran. Heeh. Sik jaran. Numpak jaran mlakune. Ayo. Dosono jarane. Dosono.
waras. Wong kok ono ae polae. Kowe jemure-mure karo Nyi Roro Kidul ya. Kualat kon. Nyi Roro Kidul ku menjaga tanah Pulau Jawa. Sopo sing gawe rusuhe tanah Pulau Jawa? Wah, iku bisa ndase nduk nisor. Lha iku lak jambu mente. Lho la iya. Iki carane dhewe iki. Bu, mriki mboten ngaten paranormal, Bu. Apa di? Yo, burine gerobak. Wengking ora ro wengking. Yo wengking. Iki gak maksud kene burine buri kono. Ya, burine gerobak. Saya aku nyari HP-ne. Ya, burine gerobak. Telepon. Masamu aku kok dikira paranormal yang wedi. Ora wedi. Saya menjaga seluruh Indonesia. Teleponnya. Saya aku tak telepon anu Ya, Mama Lorek. ya, paranormal. Halo. Selamat malam setengah pagi. Lho ya ngono. Eh. Ya ngono setengah pagi. Kane setengah jangkep. Jancuk aja ngomong tak telepon kok. Kok digolekno to mbok wong wedok nyocok. Kok kaya tambah aku ki wis waras. Kok ni rasane sarap cocot kenduk weteng kok. Sapa? Awakmu? Ya apa lho? Apa betul ini rumahnya Mama Loreng? Ya betul ya betul. Ngaco. Loh, kok keliru kermel iki gak ngerti sih. Lho, Oh, keliru. keliru. Iku anak buahmu. Ya, Madam. Ya. Ya, ini nanti saya Sherlock, Madam. Madam kesini ya. Tolong ini ada orang ODGJ baru di sini. Iya, halo. Iya. Iya, Madam. Ini loh di wilayah di sini. Di sini. Dimiliki sini, di sini. Di sini. Iya, Mama Lorek. Iya. Wis nang kene. Aku wis nang kene kok telepon. Saya tak ada lagi HP. Nah. Ada perlu apa ya, Bu? Ini ada rempelu ini lho aku. Bojoku rada kumat gendenge, obat entek. Nang karepku iki tak gawa nang gone rumah sakit menur nang gak ono kendaraan iki. Mek wong gendeng kaya bojomu nang menur, nang Karang Menjangan gak mandi. Nah mandine. Wis kepala sekolah menur biyen. Cocoke yo nang Mama Lorek. Ahli memberantas masalah tanpa masalah. Ya ini bojoku iki kok gak mati pisan, nang gendeng gak waras ben gendeng waras. Lah. Tangkemmu nduk. Kon doan aku mati gak iso. Soalnya aku didampingi Nyi Roro Kidul. Tuh. Begini loh. Kenapa Bapak Taji selalu ngomong Nyi Roro Kidul? Sajeke tim-timan nang Jogja. Aja khawatir, Bu. Ya iki kurang ayu kon narono. Aja khawatir. Mek perkara ngene iki bagianku. Sajen wis tak cepakno, kembang wis tak cepakno, kembang api wis tak cunyukno matane. Iki mek diobong kurang mandi, mek cunyukno matane baru mandi. Matamu de. Asing main jeneng mriki jablang. Ada sing temen iki dine ku. Aja ngomong sing temen, ngomong ambek dukun kondang sing tepak. Kon ki durung ngerti bayar aku piro, paket apa? Paket hemat. Kaum duafa, kaum wong melarat-melarat bayari 100. Bayar 1.500. Mbok mandi mbok enggak? Terus lek kaume wong Sing B, elit B, B. paket lumayan.
Ya kadang tak bayare. dongakno kadang gak. Bayare. 500. Aduh. Lah lek sing iku paket sing Super. super. 2,5 juta. Tak jamin mandi. Wes, gak apa-apa wes sing super. Ya wis. Mikir ayo. Sing temen iki bojoku. Iku kok lek kecekluk. Ada apanya? Ada apakah kiranya di Monas sehingga air mancur yang pandai berkeliat. Loh, wis waras. Wis waras. Waras apane? Loh. Bojoku tambah nyanyi-nyanyi. Jeneng sampean sapa? Hah? Jeneng sampean sapa? Lih, Darmanto. Iku jenengku, Cuk. Iki lho paling kelebonan Jen Darmanto. Darmanto durung mati, ndang gendeng. Lek Jen Darmanto. Iku, aduh kok. Tak ucali sur. Ngekembang gak mandi. Dupo, tak kei dupo. Bismillahirrahmanirrahim. Dem dem dem. Jiwa langka cikoko belo dem dem dem. Cang lombok abang melungker. Siti nanggal aku cocok dhewe, Cuk. Wah, gak mandi dupoku. Dupoku gak mandi. Gobol turu monyong. Hei! Hei! Kamu kok dobol-dobol? Muni dobol. Tak kei donga sing paling mandi. Pak Guru, not ini apa namanya? Yang mana? Ini, Pak. Yang mana? Ini, Pak. dul gondal, gadul. Apa Guru? Not ini apa namanya? Yang mana? Iki lo. Yang mana? Iki lo. Yang mana? Yang mana? Iki ateng wedang, wedang. Gak mandi dupoi iki mau. 2,5 juta. Lah turun Mbak DP kok. Lho kok tak iku Fiat apa iku ngarani? Iso gak iso iki banyu teko kutub utara. Apa iku? Soalnya kan iki kesurupan demit segara kidul. Nek tak kei banyu segara kidul iki gak mandi. Iki tak sembur teko banyu teko kutub utara. Lungguh. Lho gua caca, jeneng waras. Lho gua. Hei, Kisar. jangan dihojok-hojok. Wes jeneng waras. Lho gua. Lho gua kisar. Lho gua. Lho gua. Mbah, tak boleh. Lho gua. Lungguh. Mbah, ngira rok kecil arti dijudokan. Ya apa rasane? Lungguh. Enak. Hei. Lho gua, Cak. Lho gua, Cak. Weh, jeneng waras, Cak. Lungguh. Ya, Didi. Kan nurut ambek dukun. Oh, Didi. Kon nurut kagak? Oh, Didi. Kaya cai doy lho kono. Oh, Didi. Lho gua ta, Cak. Jeneng waras, Cak. Aduh, garek aku sumpek ae. Sari manis. Kurang manis. Kok atik sari manis bareng lho lah. Hah? Sarate. Oh, ampun Panglima Tiang Fei. Heh. Ada Mbak Dukun. Lagi ngobatin pasiennya. Wah. Cancuk ngentut. Gelap. Masa ngentut saiki ya, Kak. Kon ngentute prepet-prepet katut kon sak isine. Tibake dukun gendeng iki ya ngono mau buntut. Kok kondok apa?
Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil miko maka miko. Batu kon kelihatan demit. Sambil membaca mantra pasien langsung Aku disembur. Yuk. Tambah ono 2,5 5 juta. Demi angel kotangku kemblorek. Demi angel. Oleh ya. Oleh siap. Ana irung. Oleh sih dadakan oleh. Lah ya. Ben piak. Aku iki jek durung ngetokno separpat apa jenenge? Setarpat apa? Seprapate. Seprapate ilmuku. Mongko aku iki duwe 10 juta tak bayar. Pokoknya bojoku waras. mek prewanganku tak tono yuk. Aja kuwatir. 10 juta. 10 juta ya? Yo. Deal. Deal. Tak tono perawenganku prewanganku. Ya kira-kira iki koncone prewanganku. Prewanganku serem, menakutkan. Sing jare wong-wong kondang Gondorio. Dari aku kaya apa? Jajan. Ayo, prewanganku. Til kontal kantil ii. Til kontal kantil sing serem. Dung. Ojo kaget yuk. Iki paling serem prewanganku. Anjane matamu picek. Iki lho. Napa mencicil? Kok isone lho kan. Duh. Kare. Tak kei tugas. Engko tak obongno gagak, tak sateno gagak. Mek iso ngusir jene taji. Iya ki? Au! Ya ngene kadung bengkok ngene iki bahaya. Iya to, Mi. Kon iki gendruwo banci ta. Sing serem. Ngene lho. Tak sedot, Mas. Ora usah. Gak apa-apa 5.000. Arep to? Arep. Ya sedoten. Ah, Hebat iki gendruwoku iki. Hebat piye? Hebat gendruwoku. Gendruwoku hebat iki. Gendruwo lembeng. Lungguh. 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 Ayo tawuran. Tawuran kok. Tawuran. Loh, iki pelajaran iya kan mau ngentut. Ayo. Tabuhan. Ha. Jangan tabuhan sing serem, tawuran gendruwo. Tawuran gendruwo sing serem. Hebat. Panas. Panas. Rambutku dicopot. Ya, panas. Adem, panas. Adem, panas. Kakek nang gendruwo kaya tae. Mulai. Mulai. 10 juta, Mi. 10 juta. Iku je ekstra durung maene.
ketokane gendruwo aku njeke teko sama leak ya ngono iku. 10 juta. Aja kuwatir, Neng. Ana si tungkas. Iki iso jelas iki kan dempet cilik. Ana mungsune. Ayo. Aku duwe prewangan si tungkas, Tuyul dan Mbak Yul. Hangklong jumangklong angimba-imba asal jumangklong saut-sautan rasane ngabai Sik ta Madam. Lah iku masa gedene ngono iki kalah. Lah iki kok tambah aduh ya Allah. Aja delok gede. 10 juta. Iku mau gede mengkeret iki cilik kesit. Oh picek. Kono lho. Ayo Gar. Lah iki piye to iki? Hei, iki tunjukan apa kene? Tenang kok. Bapak. Toyol kucing mentil, Bapak. Ya. Bapak. Nih. Toyol kucing mentil. Kon mbek kepingin mentil. Nyok. Ayo Dor. Tuh, mbek kon kepingin mentil. Iki tuyul lagi piye saiki? Hei. Kendang. Kendang. 10 juta, Mi. Menang dorong. Lho, komunikasi iki. Mami. Bapak Cemi. Aku gak iso nyusoni Bapak Cemi. Kon ngerti mi mana? Asu telek. Iku mau kereng tapi lembeng. Mek iki tak jamin mentes. 10 juta, Mi. 10 juta gedene sakmono men kalah men sak semene iki lho. Mena. Kon lak mari mi iki. Mangane dorong ah. Terus ya. Mangan. Ya. Mari mangan, Nak. Mari mie. Kurang apa kok, Nak? Basin. Kon tak kei tugas. Aja ngisi-ngisini Mama. Tugas. Tawuren barang halus prewangane Taji. Iki wonge. Iki lho. Iki wonge. Kon wanita gak? Wanita gak? Medeni. Ayo. Bangsa halus, bangsa halus. Ayo. Ya apa ini? Ajaran kudu pipis nak. Tak cekelane pipis. Tak cekelane. Ayo, pipis sono. Ayo. Aja apa wanita gak?
Prewanganku loro kalah. Prewanganku ndome ndi mau? Mek. 10 juta mi. Iki bojoku jek pancet. Cak, mbok raso apa, Cak? Mbok ngesakno aku, Cak. Mek perkara bojomu iku asline pawatan tok, dudu perkara kesurupan. Ketara raine ngumpul kaya sedotan. Mek mungsu wong alus gak kira mandi. Alus mungsune alus, kasar mungsune. Ayo, mungsu aku dhewe. Gak kena mati tok. Ayo, Cek. Aku dukun terkenal Mama Lorek. Gak tau disembranono demit. Mek antarane demit kaya konae. Ojo mati meniki. Saiki kok tak pateni. Malah demite tandak mlebu. Mati meneh ngenteni apa mati saiki ngene. Tampanono Aji Gondo Kusumo. Iya. Iki apa sih? Cak, tolong, Cak. Cak. Hansip minta bantuan ana kiri gandet. Mana Aji? Lah, tak mlebu separo iki. Dukun gendeng. Ji, mbok yo wis. Iya. Kelakuan ngono ku mbok yo wis. Lho. Engko tak idoni lambe. Lho. Ojo kadek. Ngomong akeh-akeh. Kakan sekarat kowe iki. Kakean sekarat. Sekarat apa? Jelas kono kapluduk. Peng. Taji gendeng. Kepeng kakekmu. Tet. Taji gendeng. Iya. Bojone lak ayu ah. Iya. Gawon nang hotel, Tet. Ngono ah? Gawon. Iya. Wis gawon. Kawon, gak apa-apa. Tapi tak kecok raimu kon. Ayo. Taji kok. Ayo. Apa? Kok kebajet. Cak, berarti iki pawatan. Iya, mek gawe alasan tok ae mi. Berarti bener perewanganku. Iya. Taji ku ora gendeng. Ya digawe ngono iku supaya cek gak dikongkon nyambut gawe karo sing wedok. Ngono aja. Rek. Bengi iki Ludruk Budi Wijaya ditanggap karo Pak Yonang. Hajate ulang tahun. Mang ya wis tak dongakno akeh-akeh. Iya, ya. Bengi iki digawekno lakon apik. Apa ya? Lakone Sogol Pendekar Sumur Gemuling.